Spesial kagem dulur-dulur Karang Taruna semuanya. Ya. Mas wong ayu tak jaluk aja seleh katresnan pancene tresno iki kebak coba arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu rati akoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kepisah mringkang kuwasa tresno iki abadi do dewa dewa ning asmara kuat ati kawula anggon kula lapet tresno datan kendhat saking coba tarewangi tapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen tresno iki abadi oh dewa dewa ning asmara kuat ati kawula anggon kula lapet tresno datang kendhat saking coba tarewangi tapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen Sri Rabu isinya wiji dewa dewa ning asmara kuat ati kawula anggon kula lapet tresno datang kendhat saking coba tarewangi tapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to Sri Rabu isinya wiji ayo Mas Yanto getikan ayo gilirane ya